Ayo malam minggu terang benderan. Kutha Solo ya wis nyatane kabeh dadi elok. Elok. Jalan Gatot Subroto ya wis elok. Elok. Juk perapatan Sarpon ngalor tekane Mangkunegaran iki ya wis. Wah wis nyenengke lah. Nyenengke. Ya saiki iki Kutha Solo kuwi ora enek dalan sing berlubang-lubang. Ya. Nyatane ya wis halus. Bener. Ngendi wae sampe tekane kampung-kampung ya wis halus. Ngomong-ngomong soal kampung, ono lho kampung sing medeni iki ning Kutha Solo. Ono kampung kok medeni? Lho, kowe durung ngerti to? Kampung apa? Lho, etek kulon Kostati kuwi. Heeh. Ngebrusan. Hah? Ngebrusan. Ngebrusan. Heeh. Kuwi sing kampung Kutha Solo sing ora tau kalah jaman semono nganti tekan sakyah ini. Oh. Kidul Gading. Apa kuwi? Menangan. Enak to kampung Menangan. Lho, piye to kowe? Enak sing sejarah kampung kuwi jaman semono disedakke karo Sinuwun. Heeh. Dinggo pada waktu itu dinggo yang-yangan cah nom-nom. Heeh. Mula disedakke dadi kampung Gembelgan. Kuwi jenenge Geblekan. Lah iya kuwi jaman semono kuwi Sinuwun tirah ning daerah Gembelgan kuwi mau dadi Gembelgan. Ngono lho. Nek yo enek, enek kampung sing ora iso ngadeg. Lho, kampung kok ora iso ngadeg ngawur. Alah kuwi lho. Ngendi? Dok Sari. Ora iso ngadeg. Kok kampung kok ora iso ngadeg ngendi? Dok Sari. Oh, Dodok karo Sari. Oh. Enek meneh sing kampung iki yo pegah laku. Ngendi neh? Deprok. Kok Depok kuwi pasar manuk kok Deprok ngawur wae. Udu Deprok ta? Eneng kampung sing mlakune iki mesti krembiah-krembiah. Apa kuwi? Kronelan. Oh, kuwi krembiah-krembiah. Oh, kronelan. Enek sing kampung mlakune iki alon banget. Ngendi? Gremet. Oh, ngawur wae kok ya. Terus ana meneh kampung kuwi sing marai galak. Duh, kampung kok galak iki? Brengosan lho. Oh iya. Brengosan. Ya. Enek kampung ning Nesunan ya enek kok. Apa enek? Enek. Ngendi? Lah kuwi sebelah kidul perapatan Baturana kuwi. Sebelah kidul perapatan Baturana. Heeh. Apa kuwi? Kampung Galaan kuwi. Galaan. Heeh. Kidul Baturana ning saiki dadi jalan modern nek umpama saiki dadi jalan Bima 123 nek cara ndi? Oh, iya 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 iya. Ana kampung sing Raja Tega. Apa iya kowe kok ya? Jagalan lho. Piye? Raja Tega ku. Pokoke jagalan. Jagalan. Iki. Ayo arep apa meneh kampunge? Tokno biyokno. Wis, kowe arep kampung ngendi neh? Hah? Arep kampung ngendi neh kowe? Tantang-tantangan apa piye? Piye ta cah iki? Lho, kampung ning cacahe ora kena diutuk. Ana kampung kok cacahe ora kena diutuk. Lho, tenan. Kampung Du kuwi nek cara Balong kuwi kampung cejing. Kampung Sewu. Kampung Sewu. Sewu cejing. Anak kampung sing ora genep. Apa? Lawe. Oh, kuwi lawe yan. Kok lawe? Lho nganggo yan ta? Heeh. Oh iya, kampung lawe. Aku ora nganggo yane Mbok Paicu lho. Kuwi nek cerita tentang kampung ning Kutha Solo kuwi pancen komplit iso dienggo aran, iso dienggo sebutan. Ya. Ning kuliner iki ya macem-macem. Oh, apa wae? Nek bengi iki kan pasar gede rame. Oh, ya arep pasar gede rame. Heeh, tahun baru Imlek iki. Pergo tahun baru Imlek. Menyambut jajanan kuliner ning kono komplit. Komplit. Aku wingi tuku panganan ora iso jak rukun. Kok panganan kok ora ngono jak rukun iki kok. Jak gelut iki lho. Janggelut ya. Eh, kudu jak gelut to? Janggelut kok jenenge jak gelut. Oh iya, Ding. Enak sing bakso model lato-lato bareng ya enak. Apa? Bakso pentol kuwi. Sik tau bakso pentol kok go lato-lato. Lah iya kan sing ora nyiprat ning mata. Lho, ora tegese iki pentol iki lato-lato apa ora? Oh iya. Nah, bentuke ya. Bentuke lah iya. Nek go lato-lato kuwi ora ya gurmak plek-plek ngono to. Cabuk rambak ana. Cabuk rambak ana. Sego liwet ana. Ana saya nenen karbide isu. Heeh. Ngono kuwi enek makanan tradisional.
aku pernah tuku ning nggon kuwi rapatan iki ngendi protelon iki rodok ngetan titik. Ya. Lah kuwi enek teh to. Enek wedang teh lah ning kono kuwi enek makanan tradisional. Apa kuwi? Makanan lanang kuwi. Kok makanan nggo parutan klopo ngono kae. Kok makanan lanang iki? Grotol. Makanan lanang kuwi. Oh, ya iya. Lah kuwi kuwi karo dibangi makanan wedok. Apa? Gabuk-gabuk. Ampun, Pak. Makanan lanang grontol wedok gabuk-gabuk kuwi. Lah kowe ora kemalaman jajan kowe? Pengalaman. Lah iya maksudku ku. Kowe ngerti gabuk-gabuk? Apa? Mutiara ki lho sing dibungkus do gedang. Oh, iya iya iya. Sing gabuk-gabuk. Kowe kulino ora tau jajan tenongan. Oh, sing sebelahe kae ya dodol rondo guling kuwi. Eh, apa? Rondo guling. Rondo gulung. Gulung kuwi nek nesu. Nek nek pas lagi turu ya rondo guling. Oh iya ya. Wah, aku wingi mulih ning desa iki ning kono ya delalah aku saking suwene ra tau mulih iki ning kono ki enek aku disuguhi panganan iki anyar jenenge. Apa? Duduk keplengkang. Oh, panganan kok duduk keplengkang. Iya lah aku ki ya teko kok iso duduk keplengkang ki apa to jebule iki pohong kuwi didang. Heeh. Kuwi critane iki sing di omah kuwi golek bedol. Pinggul ngene to. Gremes-gremes mulih. Lah arepe mlangkah iki enek kalen, iki arepe enek kalen iki kudu mlangkah ngene to. Lah setengah mlangkah iki lho malah tiba tengah dek. Lek ngono. Dadi duduk keplengkang. Duduk keplengkang. Kronologine iki ngono. Oh, mula dijenengke duduk keplengkang. Iki ngono ki biyen sing kejeblong ya seksine isih urip, isih enek. Kang Jolena kuwi. Oh nek jolene kok ora dibuka. Lah piye lho wong aku ki dereke deknen lho. Oh iya. Ayo Pak, lho pelaku liwat kene. Yo. Nah, anu lho Gang sik awas iki mau awake dhewe liwat kene iki banyune ora blibir lho. Bareng saiki malah gedhi iki kudu anu lho Gang ati-ati kudu mlangkah yo. Aku lek ya ning burine ati-ati to. Yo no. Lah rumangsa aku ki dhek ancang-ancang ki ya teko nggone mlangkah kok ya malah ning tengah to. Nyemplung lek Jolena kuwi. Heeh, diomongi kok. Ha kuwi nuwun sewu, ambak ngono kuwi ya elek-elek guruku. Lho, kok kowe malah ngelek-ngelek to kuwi? Lho, tegese iki kok kowe malah ngelek-ngelek to kuwi? Kok sing sabar to. Ora trimo aku. Rumaksa magetmu apa kuwi guruku? Biar aku iso dageli deknen. Kowe njaluk tak samplo wae. Oh, ora sabar kowe kok ya cunjuk ngono. Aja macem-macem iki wilayahku iki. Lho ya iya sabar. Jangkri. Kok sik to. Maksudku iki. Lah kok kowe ngomongke elek-elek rumahmu bagus po? Kowe kurang ajar kuwi guruku. Kowe kok muni dadak muni bagus apa ora? Lho, lha iku ngapa? Kok padha karo penghinaan kowe nek ngelokke Jolena bagus. Lho. Iya ra perak. Ngomong-ngomong soal Kutha Solo ngadepi tahun baru Imlek. Iki ya macam-macam lho. Segala sesuatu yang namanya barang-barang antik pun juga diperjualbelikan. Utamane ning Triwidu. Sampai nggon jeneng cangkir gelas nek cangkir zaman kuno ki blirik. Lah ning nggon ukara gelas iki ya eneng gelas kuno. Kowe iso ngitung apa? Gelas? Heeh. Bisa. Ya, pamane satu gelas sampai sembilan gelas ngitung sing cetha. Ya, berapa? Satu gelas sampai sembilan gelas ngitung sing cetha ora entuk meleset. Satu gelas. Dua gelas. Tiga gelas. Empat gelas. Lima gelas. Enam belas. Tujuh belas. Delapan belas. Ngapa toh? Kuping iki dinggo. Lah ya tak nggo toh. Lah kok tekan hitung-hitungan nongko. Lah jare mbok kok ketok gelas. Satu gelas sampai sembilan gelas. Krungu. Lah iya coba dihitung. Satu gelas, dua gelas, terus tiga gelas, bagus. Empat gelas, sip. Lima gelas, oke. Enam belas, tujuh belas, delapan belas, sembilan belas. Piye to cah ki? Ngawur piye to? Kok tak kampleng lho engko. Iki aku ora tekon hitung-hitungan, tapi ngitung barang atau materi. Satu gelas, dua gelas, dua gelas, tiga gelas, tiga gelas, empat gelas, empat gelas, bacot ke? Lima gelas, enam gelas,
7. Kok kleru to lho? Lah yo kowe kuwi kok 18. Lho. Lah gelase endi? Ngomong-ngomong soal barang antik, iki aku yo duwe. Apa? Barang antik yang manakala ketika ditampilkan utawa dipamerke iku go regane miliatan. Tenan apa? Go bahkan penawaran terakhir itu hampir mencapai 1,3 M. Mosok lho kowe ra percaya. Iki sing barang iki apa? Sing lho boneka cantik. Oh. Wah, aku duwe boneka, kowe boneka nek mung sak-sake we. Wah, kuwi didol larang kuwi. Larang kandhane kok. Apa digorene? Tenan po kowe? Pengin ngerti? Iya. Tak jukuke ya. Heh. Pencolot. Kok enek-enek e. Duwe kok boneka cantik, langka, payune larang. Oh. Eh, kowe iki gawa boneka apa vampir? Eh, iki boneka cat, iki barang antik rumangsamu piye? Eh, kowe aja guyonan, iki wis dinyang 1,3 M lho. Tenan. Iki jane tuk purel kendi to. Eh, kok purel piye ta ngawur iki boneka cantik iki barang antik. Ya, regane ya. Larang. Lah nek boneka kok potongane kaya paku lho. Eh, kowe marai durung ngerti kok iki eneng istimewane. Enek. Lho. Alah iki nggo payung barang iki rumangsane tari bundan apa? Eh, aja dhuwur-dhuwur. Aja dhuwur-dhuwur. Lah kok ya nggur boneka lho. Iya bonekane aja dhuwur-dhuwur. Iki bonekane boneka istimewa. Oh. Lah iki batune ngendi? Iki tanpa batu, remote frekuensi alam semesta. Lho. Cukup nganggo tak tutuk nganggo kentrongan wae langsung muni matok ngono wis beres. Mosok? Kowe ora ngerti kok. Jali. Wae nek remote pada umumnya kan remote-remote ngono kae. Iki ya. Remote iki alami. Lho, iki tak tutuk pindho, iki bergerak dengan sendirinya. Oh. Oh. Iki remote iki tanpa batu ning iso muni sebab ini frekuensi alam semesta. Kearifan lokal digunakan. Sik to. Aku kok malah gak habis pikir. Lho piye to? Ono boneka kok remote kentrongan. Lho lah percaya mencoba nek ora percaya di jalan pindho lho ya, pindho lho ya. Ah, piye? Piye kandhane? Kenek mateni ya tok tok. Iya. Ah, ya dapaten ana. Ah. Kuwi nek punjul saka pindho, kuwi polahe dilani iso gasak kowe. Kuwi tok tutuk tok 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 tok. Wah, ngamuk iso. Apa ya? Lho, ora percaya di jalan. Nah, nek pindho tok tok tok. Boneka cantik. Boneka cantik. Apik to? Apik. Nah. Lho. Gedhe obah ya ketok. Iya, endang-endang patenono, he. Nah. Aku iki seneng kok gerakane iki eksotis. Lho, iki frekuensi alam semesta. Kuwi nek nganggo kentongan ngene ora ndang kok tutuk pindho. Iku nek kentekan frekuensi dadine ngamuk. Ngamuk. Eh, ngene lho. Piye piye piye. Iki kan termasuk barang-barang antik. Barang antik iya. Angel lho, golek remote kentongan iki angel. Lho, kandhan iki antik. Harganya sampai 1,3 miliar iki. Iki. Lho, lha kok nek mung golek bati 100 juta 2 juta kecil lho. Aku malah bingung lho lek mikir. Piye to? Mosok awake dhewe nggur ketoprak lho duwe boneka kok rego sak ngono miliatan. Lho iki ora percaya kowe nek duwe pembeli. Lha wong kuwi dedet mesti tertarik. Eh ngene wae. Piye? Iko mira anak buahe wong sugih. Gudel to? Heeh. Gudel iki saiki? Dek iki lagi mumpung lagi mulih. Heeh. Lah deke nggawa duit kuwi akeh. Tenan po? Heeh. Awake iko wae. Wis genah gelem kuwi. Lah mesti yakin.
Jo. Juragane wae bos gedhe ya. Oh iya, wis. Coba wae. Aku tak sing tawa. Oh iya. Kowe nganune sing. Ya. Den dek iki tertarik. Oh, ngono ya. Ya. Ya apik. Iki nek carane mindah gon iki cukup gampang. Piye? Iki dicekel kon sikute kene, dek mesti mencolot. Oh, ngono. Ah, diitung 1 2 go. Klik. Klik. Oh, iki dicekel kon sikute. Nah, hati-hati, hati-hati, aja nggon aja munggah-munggah. Munggah-munggah aja mburi ngono nelek iki kene. Cek to, ana boneka kok telek iku. Kuat ngesan po. Oh, lah iki ta. Gudel iki ta. Eh. Ini malang kerik wagu malang kerik. Wong larat ngado, asuke. Sana. Ala gayam udel, dal. Biasa wae kumpul karo kene kurang aku bar layar. Wo, bar layar. Oh, dadi geber saiki. Kok geber piye to? Layar. Lho tegese iki layar ning luar negeri ngono lho, duwite mulo akeh. Layaran. Piye? Saiki dadi wong sugih. Yo lumayan lah. Wingi aku ya bar bayar kono. Apa? Lemah. Neng daerah Slamet Riyadi. Kek luase piro ku? Mung sak kresek kok. Lah kuwi ngawur bae. Kok jalan Slamet Riyadi kok sak kresek? Ku sak kresek ya arep nggo gawe pot. Arep tak nggo nandur lombok. Wong juga ya bebas ta. Yo ngene lho maksudku ki wong mumpung awakmu mule. Ya ndak tawak kok, ndak tawak. Bagan iki lek ya wong sugih. Wong sugih. Kok ndak tawak. Kok sik aja kenyih ae to. Umpama lho ya. Umpama piye? Aku tawa barang antik kok kira-kira juragan. Oh, barang antik bangsa apa-apa aku ini ya bar mbayar. Jane wujude ora sepira mung manuk. Manuk kutut kawin silang karo kucing. Lho. Munine piye kuwi? Hor ketekuk meong. Di blaster karo kucing. Kucing nene piye? Hor ketekuk meong. Oh, kuwi nek di blaster karo wedhus apik kuwi ya. Hor ketembek. Hor ketembek. Kuwi apike kuwi jane kuwi dikawin silange karo kalkun. Terus munine? Hor ketok crok. Ngampun bae kowe iki kok ya. Eh, kuwi jane mbok kawin iki karo kalkun apa mbok kawin karo ketoprak? Lah kok tok. Apa ya nek kutut kok kawin silang. Iki ngene, aku kan entuk pesenan. Heeh. Iki juraganku iki kon goleke barang antik tiwas kebeneran. Beneran. Kok kuwi aku iki arep ngomong awakmu. Tenan po? Iya, aku duwe no. Tur barang e kuwi gedhe, iso kolah lho. Antik. Wujude kaya ngopo? Halah, boneka cantik. Heh. Tenan ora. Kadane kok malah maido. Aku mau wis tekan pasar Klikian apa jenenge? Notoharjo. Notoharjo. Terus tekan kampung sing Masuk Angin. Kampung kok masuk angin iki? Masuk angin. Gebres. Jebres. Oh, jebres ta? Oh, gebres tuh. Lah aku ya mung manut jaremu kono ning kampung apik, gebres nang kampung meneh. Apa? Ora tau dikerok. Apa endi kuwi? Ketelan. Ketelan yo. Ketelan yo. Sing maca aku kok wedo trewet to. Iya ya lu. Tulisane kayak ketelan kok. Awak dhewe ngalah lu. Wong sugih dilawan. Dilawan. Padake apa dek? Ayo ndak kok. Tenan, eneng po? Eneng. Nek pancen barang antik kuwi urung ene sing ngerti, urung tau ene sing wong duwe. Nah. Juraganku bayar piro gelem? Kowe yo ora ngerti to kowe. Urung. Nah, mulo saiki tak duduhi barange wis ning kene. Tenan po? Kae lho. Oh. Nek ben ngerti. Antik iki. Barang antik. Lah giroh kowe mesti. Kok kaya debok ngono. Debok. Heh, ngampun wae iki barang antik kok. Kok sebranen. Lah iki deboke kuwi nggon tuntute kae. Tuntut kok ya bening ngono lho. Iki boneka tahun 1082. Keunggulane apa? Lho, remote-nya remote alam semesta. Alam semesta. Iki apa iki? Kentongan no. Sopo ngomong diundi. Wah, dagelan guyu dhewe.
Kok tak arep nganu kok malah iya ya. Lah ya dak kuwi jenenge dagelan Anoman. Anoman. Anoman kobong kok. Eh. Delon sih, remote-nya remote alam semesta. Remote kuwi. Cukup dua kali ketukan, yep. Dia akan berjoget. Ini nek brojol ngamuk. Di praktek nih. Oh, mati delon. Ora, iki boneka iki lanang apa wedok? Lho, lanang apa wedok? Iki boneka Gojek Gadget. Kowe iki kok ana boneka kok. Yang jelas boneka wedok kowe iki kok ya. Lho, bentuke we. Aduh, lho, piye ngopo? Eh, kowe ngopo to kok melu? Ngopo? Lah wong aku iki pembeli ya. Aku sik, aku tak arep ndi mau. Apa? Apa? Nyapa? Ya kok njuke mlotok. Oh, sik kok tenan po? Aku kok kok yang pola mesti. Delok iki coba. Kok gugono sik to. Delok. Ngene lho. Ngene lho. Piye? Nanu engko to apa yen. Sik. Hei, kok sik? Lah kok metrek. Lah iya ben benak sik tak jauh yo kok kan. Piye piye? Itu yen sekirane iki iki cocok matu. Yo ki arep mbok bayar pira-pira sik yo ora masalah. Lah buka regamu pira? Yo yen karo awakku yo 2M ngono wae. Nah, wis. 2M. Yo. Ora kurang. Ora to. Iki bahane apa to? Iki bahane anu gabus karo semen. Gabus karo semen. Heeh, oh, dadi empuk ginjur-ginjur. Ora percaya to. Boleh dicek. Hati-hati engko mencolot nek tok cekel ngon sikut. Eh, lah kok kaya jaran to? Hah? Kaya jaran. Jaran iki ngene, desain-desain awal pertama kuwi memang biyen kuwi rencana gawe jaran. Oh. Nek begitu ngadeg teko kok lengene kaya menungso, mula langsung ditutuke dadi boneka. Ha. Mending tetep jaran wong ki sanglir kok. Aduh, mau buluke piye to? Lah iya, aku ki yo gumun kok iso mletrek ngene iki piye. Oh, nganu wong kuwi iki iso kuwi fleksibel. Oh. Heeh, kuwi kok iso yen gerak dhek iso mulah-mali. Iso pindah-pindah. Oh, iya. Ora ora rasa ning remote ya hati-hati. Isone nyanyi ngono? Iya, nek pindho iki joget. Nek lebih dari 2 kali pukulan iso ngamuk. Aku yo ngetesno. Oh, boleh. Arep mbayar yo kudu ngetesno. Iki gandeng eneng tamu aku yo tak golek gawe. Eh, aja lunga sik, salah siji dinggo seksi. Lho, yo ngapusi. Ora, wis to. Bukan iki? Yo. Karena ini ngurepe? YouTube tok, peng pidu tok. Oh iya. Ini bisa joget bareng ya? Bisa joget. Bisa joget, bisa nyanyi? Bisa. Eh! Kepujulan. Eh! Tak jupu eh. Alah. Ada suara jupu kok malah jupu tok. Kepujulan gitu? Kepujulan. Kepujulan pira? Cici. Alah, malah pun tambah itu. Alah, karo konco rasa larang-larang. Oh, iki elektronik kok ya? Piye tak cobane coba. Asik. Tenan iki. Kandhani. Aku nontone wis arek gumoh. Lah potongane kaya ngono lho. Ning ketok iki juraganku mesti seneng iki. Pirang juta? 2 juta piye to? Pirang juta pirang M? 2M. 2M. Dadi. Lah ya dadi iki yo dibayar. Oh, karo wong iki tenang kok tak transfer. Tenan lho ya. Tak transfer tenung. Wah, aku jenenge penyakit. Piye lho dhuwitku mlebu saka nggonku mlebu ning nggonmu, ngono kuwi transfer. Wong larat aku lino kok ngono ora mudeng. Lah aku ora paham kok. Ya. Bayar tenan ya. Bayar. Deal ya. Deal. 2M to? Ya. Deal. 2M piye to? 2M. Ya lah aku ngamuk ora cetho. Lah nyelip untukku kok. Kuwi ngilangake aku. Eh. Di setel. Ya. Oke. Yen sekirane seneng melu joget ya joget. Aku melu joget. Ya terserah. Ah iya no aku wong bayar kok. Ah wong sing duwe tok. Es teh. Ya. Oke.
Iya, iya, iya. Boneka cantik. Duh. Wah, bariki kok tahlilan ta. Lah kok ngegroke payung barang. Bokir. Eh kok bokir? Coba belum. Bukan. Ini ya. Matanya mencoto kayak udun deh. Apa? Ya tak tukuk matanya menceleng. Sing ngrimut kleru. Pinjul. Eh, nek ngrimut ki alon-alon sing cedak dimake tuk-tuk ngono penak. Kowe kurang cedak. Apa kok iki dadi begar? Lah, iki ngajake kulino pijet gilingan kae apa? Ampun, ampun. Kok aku payung? Kowe kudune nyedak. Oh, nyedak. Nyedak. Lah iki pedange kok tak gawe saiki. Oh, kudu nyedak. Heeh, nyedak. Sik to. Ene ngopo? Kuwi kamu metu iki. Lho, kok metu iki piye to? Tak rupo matane menceleng meneh. Lah kok ndak tuku kuwi? Coba tukuken. Kandhane dimatke seko cedhan pindho to. Tuk tuk. Nah. Lho, ora apa-apa nuk kok. Pisan to. Nah, ora apa-apa. Ngapur wae kowe iki kok yo. Ibune ka tanjir iki yo. Nek nek sing ngedol kok Madu timen. Wah, nonton. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Boleh din. Bayaran MMA ini sondasku koplak gitu. Bolo! Bukan! Wegi kok, ini ngopo, ini genah boneka kelas kok. Kelas apa? Ya aku nuduhin dasku kok. Ya apa? Ini apa? Ini elektronik lagi bari. Ini remote TV kentrongan kok. Ini remote TV alam semesta. Sik, berarti paling kena yang rusak gitu. Nah, buat menawa. Eneng resistore. Oh, lah yo batune ucul tak sul dhewe sik. Kuwi apa? Kuwi alat go nyolder, kuwi rusak kuwi. Wong kok bonekah ra ngopo. Lah iya kok rusak iki berarti sing rusak iki model iki kok. Ya mungkin. Lah iya. Kuwi iso ancekupe kendho. Hei, kok sik iki. Bukan. Apa toh? Bonekamu kok iso kaya trek-atret. Bareng digawake drei kok. Tak golekane dreine tak kuwi paling nggon batune kuwi. Oh, susana. Bukan. Apa toh kok enggak gumake lho. Bonekamu medeni. Jare rebut dandani. Are tak dandani ngeproi. Lho, kuwi jenenge pengancaman. Boneka iki iki duwe perasaan, duwe insting. Lho, sinyale wis begar ngono kok. Lho, nek ngerti. Wop, pancen ta biar gak rusak iki nek. Ha. Lho. Ya ta. Oh, kowe carane ngene kowe tetep kowe kudu ngrusak, kowe ngrusak kudu bayar kowe. Aku nyenggol wae urung iki. Lah iki rusak ngono iki. Rusak iki nek ngene iki. Ora iki ora konslet lho. Gon batune menjotono kok. Kuwi
batune ucul kuwi. Iki tanpa batu ya kok. Lah gone apa? Iki nganggone power bank. Oh power bank lho. Ora ra percaya. Ora. Oh bukan. Endine? Lho ya bukan lho. Ya, tutupi payung. Oke cah cilik-cilik ndak rusuh. Walah. Apa? Golekna banyu anget terus buka telu. Ngawur wae. Kaya dipun bayi wae kowe. Lah iki boneka kaya membut-membut ngene. Membut-membut piye to? Wis mumbul-mumbul. Sak kowe iki anune nganggo kompo. Oh, nganggo kompo. Nah, iki nek di kompo dhek iso tangi. Tambah, anu toh, kok ditambahi. Oh, iya. Kompamu kurang. Kompone kurang. Ora apa-apa kuwi pancen ngetes boyok kok. Kuwi ngetes boyok. Leru sing ngompong. Yo. Nah. Wis, di kan gen lentur se. Oh, iya. Iki multifungsi ya. Ngawur. Berarti nek pamane nggon rewangan kae iso dienggo telenan barang ya. Ngawur iki. Dikompos sik. Kompone digembos sik. Lagi iki lho kanca jaglan mbok siksa tenanan lho iki. Lah kok apa? Lah kowe kaget roto, kok gen lemas, gembosen iso tangi. Nah. Walah 70.000 dinenek cah. Iki nek nggon ujung sing dikumpo iki beda meneh. Beda meneh. Jijal sing ngumpo kowe. Kumpamu ndi? Nah. Nah. Ngene iki tendang. Ya. Nah. Dek, kumpo. Waduh. Piye? Piye? Ngopo? Wah, ketoke pecah siji iki. Kowe iki ya kleru kok. Wah, sesuk nek iso godolanan lato-lato kuwi. Gebose. Kowe iki nek ngompok iki aja mbok langkai. Ngompok kok dilangkai iki. Lah wong sugih ora kulino dolanan kompo ya ora roh to. Ah iya kudune ngompok iki sing ati-ati saka ngiringan. Oh, kok ngiringan. Heeh. Ah, saka sebelah kene. Ndak, kompo. Nek cukup mau joko ngisor. Pas pendile nggon sikil. Ah. Kon dhuwur pentile nggon pundak. Ah, iki saiki nggon kene nggon dengkul iki pentile. Pentile nggon dengkul. Kuwi genah kuwi elok kuwi. Kang dikumpo. Kose to. Lah kuwi pentile. Nah. Ya. Kok malah geblak kok malah geblak iki piye? Dheweke mlendung aku yang gembos e. Iki ya ditangekke. Tangekke. Iki kompone iki sing ngerti rahasiane bugak. Lah, kene arep pindah kon. Pindah kon. Pindah kon piye? Si budhe kae iki. Nggur dicekel sikute kene lho. Kon sikute. Nah, ditungi. Heeh. 1 2 3 4. Klik. Tik. Boneka apa? Awang bawa anu lah. Mula ta mula, ing jaman saiki aja gampang keblingur masalah uka-uka barang antik. Nah. Istimewa eneng kodame. Kabeh kuwi mau gumantung ning kersane Gusti Allah. Iki aku mau nyelengke nyadarke awakmu. Heh. Ora narik wae gak ngep lho. Apane boneka kok pendendam? Ini lho, tak omongi. Mula-mula ning jaman saiki. Alah.
piye? Wene kampung iki dele bodong apa? Lah nyapa? Lah kok iso udel kok iso transmigrasi rene. Ora udel kok transmigrasi iki. Iki ngene lho, aku karo Bugang iki niatku jane mung ngelingi awakmu. Ya. Lamun to kowe sugih dadi duitmu pirang-pirang, aja gampang tergiur karo barang antik sing ora masuk akal. Nah, kuwi lho. Lah iya, aku mau jane wis curiga. Apa ana boneka kok? Nah, kuwi. Bonekane sung-sung-sung. Iki mah aku ngelingke kowe. Kuwi saiki usahamu sukses. Duitmu pirang-pirang, luweh becik dono driyah. Nah. Berikan barokah kepada sesama yang kekurangan. Alhamdulillah. Nah. Kok ora aku pamer? Yo. Kok ora aku sombong? Yo, bener. Sak ploy aku juga iki. Yo. Aku tansah ngerti karo wong-wong sing berhak utawa entuk nampa kayak. Nah. Saya berikan kepada orang yang berhak. Nah, kudune ngono. Dadi kanca-kancamu pengusaha ya dikandani luweh barokah. Kuwi bonekae wis Iki mau lak mung awake dhewe ngelingke kok dadi wong sugih iki sing murwah. Iya. Ya srawung sing biasa. Nah. Sesuk aku arep mulai rasa sosialku metu. Iya. Sesuk bukan bulu bawa. Iya. Sesuk sore nang omahku. Iya, siap. Iya. Mangan bareng. Siap. Sangu dhewe-dhewe. Sangu dhewe-dhewe. Padha wae. Lah kok ra mung niku mangan bareng ta? Lah iya kok mangan bareng ki ya dicepaki apa piye. Lah apa aku lekmu? Ya lare ora ngono. Ki mumpung cepaki gamelan ayo nyampe Gunung Sendang. Nyampe gunung. Sendok apa pilang, Mas? Pilang. Lah ya milihmu apa kok? Lah ya aku ki ngrungokke sik timbange keliru. Iso-iso lho rasa cerewet kowe meneng kok. Aku ki bintang tamu e. Kowe lho aku ora lho. Sapa kae gumoh kae? Saben bengi nyawa suarane di gede gen wijaksa. Kurang cendek. Akeh kirike sapa? Nembang ki sing apik ngono lho. Lah iki malah jajare kurang cendek. Dimatke larase. Iki laras iramane iki lho. Wes. Ngap, kok iso ora entawang dirungokke laras sepira? Boneka cah. Lah salahmu aku arep muni kowe melu aku. Ngapure. Yen memajang mung karo janok. Lho. Utut kuwi nek keteke apik, larang regane. Larang apa meneh apik sing dasaran karo kalkun kuwi mah lho. Yen ur ketek tuk. Ngawur bae. Kowe yo marahi iki iso. Ayo. Nyel aku. Api lho. Yen. Kowe geni. Yo ade dua-dua. Memajang. Ayo coba. Yen memajang mung nganggo cak nur kuning. Wong kong ngene kok banding-banding lagune lho. Iki lagune kebawa capek kuwi. Iki apa gendinge apa? Nembang. Kembang. Nembang kuwi ning klang. Kuwi kembang. Ka nembang. Nembang. Kok teko jiki barang kulino. Weton gunung. Eh.
ayo juga kabeh ben ben ajar ya palarke ya Mas yo. Wah ben Mas. Ben ketone aku sinau nggone Mas Randimo apa citan lah orang ditambahin cunggulan cunggulan orang ditambahin no. Panah apa? Sinto? Sinto! Oh kurang cilik suarane wong tedamu suarane ini sing kenes kemayu Sinto! Kakang Mas kok kacang Mas ngawur wae. Yen tak sawang-sawang siramu katon gegiri si ati. Aku jek gila iki. Taurus. Lere, Taurus. Piye? Ora iki jane toprak apa arep jalan sehat? Lah. Toprak kok iso kapok aji. Pokok enek ae lho. Lah ya timbange apa ning ketoprakmu nganggo ngene tok. Ora takoni darani kowe ketoprake nganggo pempes ngono wae. Rekoso. Ya terus oke. Ayo. Panas. Udan. Di kambang jos panas sudah naling-naling reok nih kue joget yo capek gunung Jodoh keplengkang ya kene iki. Wah iso dibabasan ya. Lah. Terus apa kata asaire apa? Nadyan wadon sarto sayo sing rupo inumane banyu kan holo jaman berjuang jaman berkelian anak lanang I'm
Ayo.